Bukan wis aku wae patenono. Aku wae patenono. Kowe seneng to atimu? Kowe bungah pikirmu. Yen tak aku diwirang-wirangake mungsuh. Budhek kupingmu. Picek mripatmu kowe. Aku kurang piye? Sinta tak balekake nganti bandane negaraku. Separo tak wenake Rama Wijaya dheweke ora gelem nampa. Dheweke malah sumpah-sumbahan minangka dadi utusane adil, nadyan to Sinta diwenehake tanpa nugel guluku moh nampa. Ya janjimu piye? Yang satelek kowe. Yen to pancen Rama ora kena digawe becik, kowe saguh ngrampungi Rama Wijaya. Yen ora ana buktine, yen ora ana nyatane, aja takon tugel gulumu kowe. Ayo, kowe budal Senopati ora kowe. Wah! Kula Den ketingalipun kok gelo. Togok jebul wong duwe sedya becik kuwi mau urung karuan nek dadine apik ya, Gok. Tegese pripun? Aku duwe karep arep mbendung ilining getih negara Ngalengka. Aja nganti ana perang gedhe. Sinta takon balekke. Rama Wijaya tak gawa tak deke ning ngersane Kakang Prabu Dasamuka. Jebul ora sida rukun. Sabab Rama Wijaya ngugemi dadi utusane adil. Gelem nampa Sinta yen to bisa nugel gulune Kakang Rahwana. Ning jeneng aku iki tekse wis duweni panjangka becik. Nadyan to ora bisa kasembadan kuwi wis perkara liya ya, Kok. Nggih. Mumpun boten kainan tembunge. Panjenengan nggih pun berusaha ya, Lung. Ah iya. Kudu berusaha. Wong edan. Lah ya wong duweni penjangka kuwi ra ya kudu dijangkah ya to, Kang. Wadene dijangka kaya ya kok dipek wong ki ya wis kepiye meneh aku kudu nrimo. Iya matamu. Wah, nesu. Dadi apa-apa tetep dina iki aku maju dadi senopati. Ngoten nggih? Iya. Togok pripun? Wong maju perang kuwi supaya menang. Milih dina-dina sing apik kanggo perang kuwi apa, Kok? Piye lho? Dinten niku sedaya sae. Sing elek niku wonge, ngeten. Sing kakehan itung niku ora wong. Nek keparing Gusti rina wengi kabeh dina niku sae. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Legi paing pon wage kliwon sedaya sae. Sing mboten sae niku kelakone wonge, ten. Lho ning ora eneng to lho. Naga dina, naga taun ngono kae. Tegese. Nek dina Jemuah. Naga dina kuwi eneng etan. Lah terus aja mlaku ngetan. Sebabe ndak dicaplok naga dina, mula disingkiri. Peh naga dina ning etan. Heeh. Nek aku malah mlaku ngetan. Lho wong edan iki mlaku ngetan. Lah iya no. Nek dicaplok naga dina, lho menggo roh kok. Ora, kudune mlaku ngulon. Lah nek dicaplok gegermu apa roh kowe? Wong edan menengo. Guneman karo kowe iki ora ana rampunge.
Ngaten nggih, Den. Kula namung setunggal. Menawi panjenengan badhe majeng wonten palagan. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani. Aku wani kok. Nek wani gampun monggo. Mati urip astane Gusti. Ngaten. Yo, yen to pancen mengkono dongakno ya Kat, supaya aku unggul jurit. Nggih, atos-atos nggih, Den. Anggro sumbar lindu bumi gonceng kumaldo kunto ora ketuk umekang dolone Kumbakarna kowe ngaku buta satriya watake senopati jebul gedhamu ya reget kowe dadi duratmaka kowe dadi maling ora kowe kuwi sapa pangarsaning para manara. Ora tunggu Kendha Narpati Sugriwa. Sugriwa sakarepmu nggonmu muni sakarepmu. Anggonmu ngarani. Nanging sedyaku becik. Nanging ibarate sego wis dadi bubur. Pangeh lamun bakal bisa dipulihake meneh. Dina iki aku ora trima kowe nyak-nyakan jag-jagan ning negaraku Ngalengka. Jroning atiku nadyan aku iki jumeneng dadi senopati. Aku ora mbelani kamurkane Prabu Rahwana. Mriki Kumbakarna ngrungkepi jiwa kaprawiran, ngrungkepi negaraku Ngalengka. Aku minangka dadi tetenging para kawula tasih. Ora trima yen to negaraku dienggo nyak-nyakan bangsane bedhes, bangsane munyuk, monyet. Minggat gulungan genderamu. Ora gelem bongkoki gamanmu aja takon dosa. Yen nganti ana wanara ilang larine aja kakean. Wus maju mrene. Lakon sirna dening aku. Ayo cobanen kowe. Mati gue ayolah wah bocah
Yayi Narpati Sugriwa. Inggih, sinuwun kula ingkang sowan. Katone sira sak kelibatan kaya mentas Pancakara. Inggih, sinuwun. Estene manah kula badhe methukaken kridhanipun Kumbakarna ingkang badhe nungka kundur panjenengan saking Alengka. Nanging nyatanipun sinuwun, aduh. Kula kasoran nandingi kridhanipun Kumbakarna tetela sekti mandraguna sinuwun. Kapejahana sendika ndherek kula boten saged nyembadani karyan Kumbakarna. Ya wis Yai Narpati ora dadi ngopo. Gunawan, kula wonten timbalan iki ngadhamu coba maju lungguhmu Yayi. Gunawan, wonten timbalan iki ngadhamu apa siadi lair terus sing batin nggon muswita kelawan panjenengan ingsun. Inggih. Lair terus sing batos sinuwun nadyan lair sakit ageng dumuginipun pejah. Menapa ingin dados dawuh paduka sinuwun nedya kula estakaken. Iya. Yen to pancen mengkono dina iki siadi ingsun tetepake jumeneng dadi senopati. Ayanana kridane si Kumbakarna. Piye Gunawan? Sinuwun. Menawi kepareng paduka sinuwun, kula kedah jumeneng dados senopati. Inggih. Kula istakaken sinuwun. Nyuwun tambahi berkah pangestu. Mugi-mugi kula saged mestuti sak dawuh paduka sinuwun. Sing ati-ati muga-muga unggul yudamana madyaning palagan. Oh. Ndara Gunawan Wibisana. Kadingaren. Dina niki kok panjenengan muwun kula lagi weruh niki lho Gunawan Wibisana kok nangis. Sampeyan niku wong pinter, wong wicaksana. Enten apa, Gus? Aduh, Kyai Badranaya sapa wonge Kyai? Sing ora keloro-loro. Rasane atiku ora kaya dina iki Kyai Semar. Aku kadhawan kelawan sinuwun Prabu Rama Wijaya, aku tinetepake jumeneng dadi senopati. Mongko mungsuhku kudu karo Kakang Kumbakarna. Kuwi kadangku kuwi Kang Masku nunggasak pambudi. Wong Alengka sing gathuk rasane iki mung aku karo Kakang Kumbakarna. Mongko dina iki wanti-wanti dawuh pangendikan sinuwun Sri Rama kudu aku sing jumeneng dadi senopati. Aku kudu kepiye, Kyai? Ngaten nggih Gus. Pancen kala mangsane menungsa niku sok kepregok lelakon loro sing padha abote. Antarane katresnan napa kewajiban niki ngebot-boti wong urip. Yen sampean ngeboti katresnan, tresna sampean kali Kumbakarna, mesti sampeyan ora sida perang. Jalaran niku Kang Raka niku sedulur sampeyan. Sampeyan ora sida perang, ning nggih niku cacat urip sampeyan. Ing atase benan niku pun ngabdi kalih Sri Rama pun ditampa pun ketrima.
Sampeyan diperintah karo ratu kok nyulayani. Ah niku cacate ten mriku. Nek panjenengan niku ngeboti bab perkara kewajiban sampeyan kudu bisa natas talining katresnan. Sampeyan kudu tegel wantala nandingi kridane si Kumbakarna. Ora sah metung kuwi sedulur, bab sampeyan netepi darmaning satriya. Minangka dutane ngadil. Ajeng pripun? Pun mang pilih. Pilihane nggih mung niku wau. Ajeng pripun? Ora. Lelakon sampeyan nggih mung loro niki wau. Mang pilih. Katresnan apa kewajiban? Mareka den prayitna. Semenurut eka balik. Yai Semar, bareng tak pikir-pikir, kaya bener pangandikamu. Aku abot kewajiban. Saestu, iya. Bener, Yai. Lahir batin, aku abot kewajiban. Nah, nek pancen sampeyan abot kewajiban, mang tindake. Mang tindake, pun, mang maju. Nek sampeyan ikhlas rila lahir batin mengki ra enten pituduh. Ra enten pituduh enten mergane. Pun to mang percaya kalih kula, iya Kyai. Bujreng Bulis Lanat Amuksara Marata Jaya Marata ayo Rama Wijaya Saparawadya pamu maju ayo krubuten Kumbakarna ora-orane yen aku bakal mundur sejangkah sapa sing mari ngadepi Kumbakarna lakon sirna dening aku ayo Mara diage lho. Wibisana kae. Belum. Lah kok malah nyanyi Gunawan. Wibisana. Wibisana. Gunawan. Gunawan lelakon kok kaya mengkene iki kepriye Wibisana adikku adikku kepiye lelakonmu karo lelakonku kok dadi kaya mengkene kuwi dhewe sing methukake aku iki kek lelakon kepriye Wibisana aduh Kang Mas jiwa sesembahan kula Kang Mas awrat raos sing manah kula anggen kula badhe ngaturaken pangunek-uneking manah kula dumateng paduka Kakang Mas hamba bilih menawi dipun raosaken Kang Mas anjogipun manungsa menika nggih namung sak dremyang nglampahi kowe kuwi kebangetan biyen Gunawan kowe kuwi arep suwita karo Sri Rama biyen aku arep melu kowe ora entuk banjur aku mutung aku tapa turu ning sukuning Gunung Goh Karna pancen jroning atiku aku ora pati-pati nglilir yen to dewaning adil lan bebener durung medhun ning alengka ngadili wong kang angkara murka
Lah kok tibake jebul aku digugah karo Ndrajit. Ngadhep ana ngersane Kakang Prabu Dasamuka dadi ning lelakonmu kaya mengkene Gunawan. Kang Mas Kumbakarna, piye Yayi? Inggih, ing angkah kula rikala semanten nanipun Kang Mas badhe nyarirani kempakayan Sri Rama. Menika kula mboten rira jalaran. Panjenenganipun Kang Mas sampun ngantos rebah-rebah pisang. Sampun ngantos rubuh-rubuh gedang. Ubyang-ubyung melu-melu tawon kambu. Benaripun Kang Mas kula aturi nggadahi adeg-adeg jati diri piyambak. Lah iya. Gunawan, yen kaya mengkene iki jenenge Gunawan kuwi tega tegel karo wong Alengka. Nyumanggaaken anggen paduka mastani Kang Mas. Namung ideping manah kula boten kepengin caket kaliyan tiyang ingkang angkara murka nadyan to menika kadang kula sepuh Kakang Dasamuka. Kula kepengin caket kelawan dutaning adil Sri Rama Wijaya. Ingkang tetela Sri Rama Wijaya menika ingkang ngemban dawuhing Gusti angicari sukertaning jagat. Menawi kula dipun mestani lepat inggih nyumanggaaken Bibisana, ya wis Yayi. Dina iki pun Kakang nrima kudu pun Kakang nglilakake jiwa ragaku ning Seksenana ya Gunawan. Aku gelem mati ning paperangan ning patiku iki patining satriya. Aku ora pojo-pojo mbelani kamurkaning Kakang Dasamuka. Sing tak belani ya kuwi bumi utah arahku negara Ngalengka. Wis Gunawan, tak relake jiwa ragaku. Aku gelem mati nek aku nganti tanding karo kowe wirang bebarang mendah kaya ngapa surake wong Alengka. Keparengipun Kang Mas Gunawan, aku gelem mati ning patiku kudu diuntapake karo wong suci. Aku moh perang karo bangsaning kethek, bangsaning Wanara. Aku gemak merosot derajatku. Aku kepengin mati nanging patiku diuntapake karo wong suci. Kowe mesti ngerti apa sing tak karepake. Sewu kalepatan kula diagung pangaksama paduka Raden Lesmana Widadda. Iya kepiye Yayi Gunawan? Iki persajan kemawon. Mestinipun paduka Raden iki saged ngraosaken kados menapa awrating manah kula menawi to kula kedah nandhingi kridhanipun Kakang Kumbakarna. Namung kemawon Raden, kula sampun nampi sasmitanipun Kakang Kumbakarna. Kakang Kumbakarna ngrilakaken sugengipun. Kakang Kumbakarna kepengin gugur wonten madyaning palagan gugur pengawak kusuma bangsa. Nanging serananipun Kakang Kumbakarna kedah dipun untapaken satriya suci. Saking papanggih kula Raden, boten wonten malih satriya suci kejawi namung paduka Raden Lesmana Widadda. Kula nyumanggaaken swarganipun Kakang Kumbakarna inggih Raden. Yo yen to pancen mengkono, yen to siadi wis ikhlas lair terusing batin, aku saguh nguntapake baline Kumbakarna marang swarga loka.
kacarita satriya Giri Kestuba Raden Lesmana Widagda ya Raden Murdaka ya Raden Sudarsana ing mangke wis ngasta pusaka pangruwat wujuding jemparing gangsa ingkang awasta Panca Wisaya Pancalima Wisaya pangruwat pramila cahayaning jemparing wonten gangsa cahya ireng abang kuning putih ingkang sajuga cahyane manca warna ingkang sekawan cahya ireng abang kuning putih kinarya ngruwat marang kanepsane Sang Kumbakarna ingkang sajuga ingkang cahyane manca warna kinarya ngruwat marang sukmane Sang Kumbakarna sekawan ingkang lumpas sesarengan tumancep jajanira Sang Kumbakarna Jemparing sekawan ingkang cahyane ireng abang kuning putih samono kinarya ngruwat marang kanepsane Sang Kumbakarna luamah amarah supiyah lan mutmainah riwutnya lumepas punang jemparing sekawan ing mangke Sang Kumbakarna wis bisa pasrah apa to sababe Sang Kumbakarna bisa pasrah karana wis datan darbe nafsune wis ilang nanging yen to manungsa isih kedunungan nafsu sengara bakal bisa pasrah marang pakuwasaning Gusti teka kaya to mangkono ucape Sang Kumbakarna radalah Raden banget panarimaku Raden pancen wis tak ajab rina pantaraning wengi muga kowe bisa ngruwat sukertaning uripku ning alam pepadang iki bareng aku wis mbok ruwat kanthi pusakamu katon padang trawangan rasaning atiku kaya aku wis bisa luar saka bebandaning ngercapada sing kahanane sarwa lelamisan iki wis Raden aja nganti kesuwen hingga pungkasana uripku iki
kacarita muwun angguguk nenggih Sang Gunawan Wibisana dupi muat gilang-gilang ayane jerbabah Sang Kumba karna rebah kaya gunung jugruk ciptaning galih Gunawan Wibisana datan Wantala amulat marang Konarpan ora ingkang raka ing cipta nedya rinukti ica saking Pandulu Ladala banget panarimaku Gunawan Siadi bisa nguntapake pun Kakang bali marang loka baka nanging Yayi drenging atiku urung lega rasane atiku yen to aku iki ora bebarengan karo kowe Gunawan nadyan to aku iki wis ana ing alam mantara aku isih ngenteni karo kowe Gunawan kapan bisa ketemu meneh ya Di